harada mula nonunggal bumi pala madhep marati martar penggartine ngerah jebulane ngaso sawetara dadi padang pikire gumebyar nggone padha nyawang ya mung merga dilala ora mung miktok sing case ya gelem tong lah menung saya kaya arikulasi mboten benten nggih. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, langkung-langkung kagem Bapak Basuki dalah Ibu ugi tiyang sak kaluwarga sumrambah para kadang, para dulur ingkang tesih kepareng lelenggahan matur suwun awit sedaya dayanipun kula kepareng matur niki mewakili saking rencang-rencang Arista kala wau pangandikan mbok menawi kok kirang menuju prana ingkang samiya mijil saking latinipun para kadang niki estu-estu kanthi andhaping manah nyun ngapunten mboten wonten seja sanes namung sejanipun kangge ngregengaken swasana nggih Pak nggih Bu nah nggih la wong wonten dunia kados niki nek mboten enten cara mereka banyolan apa pripun nggih nggih kirang nah ibarat tiang maem niku kirang lawuh lah nggih nah nggih sedaya wau sepindah malih nyuwun ngapunten kepareng nyuwun dipun pahami nah nggih nah kaya niki nun pripun Bos injih nah kaya niku sing kula karepaken umpamane konten kreteg saking batin mboten usah rikuh sing penting panjenengan sami nyuwun teng mriki wonten nggih napa mboten diparingaken kaya niku lah sekang dulur wadon kaya Rohimah niki ngendikane sing pundi niki padane piyantunipun langki mriki lah terus ajeng gugur gunung niku gunung sing pundi sing ajeng digugur ning ampun gunung kembar nggih niku ampun digugur nah digolet setile gugur gunung ayo minangkani ingkang dipun kersaken kali panjenengan Ibu Rohimah. Nah monggo kanthi atur sugeng sonten, sugeng lelenggahan, ugi sugeng midhangetaken. Sumangga. Bambang wetan sumerat ilang arga rasa micil monggo
tumungop ning sapuncaking wukir arsa madangi jagat raya merga durung digawe setile tak cukup ke semena ya diaturke gugur gunung sendone wis barang iki ya yo ayahi karyane ngaprojo kene gugur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara siji telu maju tapat diulang-ulang mesti kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris
gunung larase pelog barang sampun dipunaturaken ngirasa ngirus minangkani remenan ugi ingkang kasuwun kali panjenenganipun Ibu Rohimah. Leres kirang langkung ingkang ngaten niku napa Bu? Leres. Oh, ujar kula mbok benten gugur gununge Banjar kali Wonosobo kaya niku lah. Tetep sama ya, Tru. Angger dereng saling memahami kaya niku kadang bingung Bu, kula keyambek kaya niku dajan. Lah niki kula ingetaken malih. Mbok sing dereng saged mrisani secara penuh antos purna ning adicara ngesuk ngemben benjang kapan saged mriksani wonten channelipun niki dulur lanang kula lah jan. Wala Sanjaya channelnya Multijaya. Oh multi ya Truk. Multijaya alias multi talenta. Ya 200 lah. Ngotek Pro kabarnya miki Multijaya ya. Yes. Aja kelalen lur. Iya. Di subscribe. Aja kelalen lur. Nanti ya tolong subscribe. Ben tambah bolo tambah sedulur. Seduluran selawase. Yo ngono kuwi. Salam. 200 mbok. Ora usah wis sedulur. Kita ambil hikmahnya saja, kita buktikan kita nggone podo bersahabat nggone sedulur. Apa Multijaya nanggap dewek padane ya? Ya siapa ngerti. Temenan apa? Karire wis. Ya Bos. Iya. Iya. Wong jenenge nanggap ke hiburan ora kudu mantu, ora kudu nyuwati. Pada bae nyong ndongakna karo Rika Pada ora kudu-kudu pamrih sing gede banget ora. Pamrih nggon pada semet gelur bae. Iya. Ya mbok. Pamrih badanen kamerane didol nggo nanggap kowe apa mrike? Ora imu pada bae alang. Ya moga-moga sukses. Dadi Multijaya ya YouTuber sukses selalu. Nanti acara tasukuran, hiburan, Arista ya moga-moga diundang iku ya Truk. Oh iya. Sambil ngerokok ya. Iya, di samping mangga rokok kali dahar nggih mangga Mas, mbok dereng dahar ndak. Oh mboten kencot, nggih. Oh mbok kencot. Nggih monggo kali ngerokok nggih. Nah, mangga niki disambung malih Nggih. kanthi lelipur sareng Arista Musik sing wis didukung sekang alate bosek. Iya, wong dewek pokoke. Iyalah sapa-apa. Sing kon kerja nang kene jare wong dewek. Yo iya, Springgon don audio Iya. mulane. Kok wong dewek apa nu bintang tamu? Oh, bintang matamu. Oh, berarti udah wong dewek. Ternyata Truk. Iya. Oh, ternyata tapi ya ora metang metung. Oh, ternyata jokine ke bintang matamu jere. Iya. Udah wong dewek. Daturke tetembangan karang iki mau lumantar nawala lewat layang sing wis tak tampa. Layangmu tak tampa wingi kae ngelingake durung ana isine. Gua nukang sapa jembaju. Ora apa-apa nu kadrane wis dibayar iki nang Pak Basuki lah. Kayak karo sapa wong telung dina dewek kok aja mikir kaya kowe lah. Ya ora. Kon jenenge hiburan kene Pak Basuki, iki kaki ngumpul-ngumpul sedulur. Ki hari ini khusus keluarga